yo yo. Go. Ya. Yo.
Selamat datang Pak Dowo. Ya Pak Dowo, Pak Panjang. Pak Panjang. Jadi sumonggo isane-isane Mas. Yuk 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 yuk. Pripon. Hah? Banteran. Kebanteran. Lek mau rong sida ana 5 menit iki mergane nek le banter kuwi ben lek metu. Heeh. Lah jenengan ra lek metu-metu ya dibanterke kok ya. Nek alon. Alah, Jan. Piye, cek kuat ora? Nek jenengan mau lek metu ki sajet ngono gamelane alon. Kan inget mau ra lek metu-metu ya Mas ya. Tak banterke to ya. Banterke ben metu. Ben gek metu gage. Kudu bareng-bareng ya. Kudu bareng-bareng. Oh no, nek metu bareng-bareng. Oh ya. Iki Mbak Tari, Mas Gopin. Biasane ngene iki seselane nek ora gedruk, barongan, ganong. Biasane. Heeh, nek gandeng luar biasa. Kok ya saiki kok ya edan-edanan sik metuwe wong edan tenan menawa. Gemblung tenan. Hah? Lah iki ki wis alus. Wis alus. Digambare sing alus. Sing alus. Tenan lho iki. Alus. Ya, alus to, alus. Alus wae to. Alon wae to. Alon. Ayo ya.
Piye kurang alon ora? Nek ngene iki kurang alon apa ora? Nah, ngono. Piye? Wis penak? Ngene juga. Wis iki kok Iki piye ta? sembarangan. faktor U. Heeh. Faktor E. Iki jenenge dane-danan biasane ngono ganong, barongan apa gedrok iki metune dane-danan. Dane-danan. Sajake kok ana perlu sing arep ungkapkan. Diungkapkan. Ya, diungkapkan ki apa bahasane ya? Ada pesan yang akan disampaikan Sampaikan, saja betul. Heeh. Lah ya kok genah ayu-ayu wadone saka kanca-kanca Wadane ayu, bisa ta? Sekar Kedaton. Sekar Kedaton. Akrab Yudotomo. Menika saking akrab Yudotomo Bapak Putri. Heeh. Isen napa? Isen napa? Lah, jan ora sama Ijen itu. perawan kabeh. Nah, Oh. Lah ora ya biyen. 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 Saiki ora wis tuwa. Iki penarine. Oh, lah saiki. Ngedusi barang ya biyen. Oh. Ampok saiki jajal digendong. Heeh. Dhisik kek bayi kan kulino ngedusi. Saiki Heeh. wani apa ora? Saiki ora wani. Wah, alah. Apa kok undang-undang wanita? Yalah, injen derek nepangaken. Iki aku nyeluke apa ya, Mas? Iki dicelok apa wangune Lek. apa ya? Nek lek wani po wangun po ora? Hah? Ya, om wae ya. Ya wis Om. Om. Heeh, om edan ngono. Heeh, om gendeng. Yalah, aku wani ngonekke edan ya kek neng kene, engko nek neng mburi ngono ora Ya dibayar. heeh. Ora apa-apa, dhewe wis lunas kok. Oh, lunas. Heeh, menika nepangaken Om. Kanca-kanca Putri Kedaton saking Jatilan Akrab Yudatama. Nggih. Anyar-anyar. Anyar Ora Gris. ora teke le anyar iki le ditokke lagi iki. Mergane saya plastikan. Mergane wingi nganu Mbak isih diumbu. Heeh. Ya ah, Heeh. leres. Kandhani ya. Sik to. Aku kok le mesake men karo jenengan. Tak silahi mek to, Mas. Heeh. Yalah bengok-bengok gek ora bayaran bengok-bengok. Telake nganti pedhot ya, Kok Mas. rewang ora nganti mak glerene sing mburi ora krungu kok piye jan? Sing mburi ra krungu. Nah, jajal saiki ra saiki krungu. yo. Kowe do tegel karo aku kok. Mboten. Oh jenengan Ora teges ngono. Ora jenengan teges niku ngono. juragan kula kok ajeng tegel pripun. Heeh. Ning tenan. Piye Iki ayu piye? tenan nom-nom iki. Piye Om? Penarine Sekar Kedaton tek akrab Yudatama ki. Lah kandhani kok penarine ngono Iya, jek iya. nom-enom. Aku pengen nek iso direinkarnasi. Selawe taun. Kok Tak pilih siji-siji. Kok direinkarnasi padake lha apa wis demit ngono apa piye? Wah. Iki Sekar Kedaton ki ketok men ana sing saka adoh lho. Sekandi. Wah, wadose bintang tamu sing Ponorogo kalih. Walah alah. Kalian apa nggih? Oh, luar biasa. Ingkang pundi, Mas? Ponorogo. Ingkang pundi? Yang mana? Yang mana? Ponorogo nih. Wah, ini ki Ponorogo niki. Oh, Ponorogo. Nggih, tapi ini- Pantesan jan ayune kok reok. Wah, Ora ya. Woi, iku kulino kreyok sindene. Lah tak kira nek reok ki ayu kok ya. wah, sing niki Ingkang Saking Trenggalek. Saking Trenggalek. Tergalek. Persis kok barongan. Wah, ayu. Luar biasa. Termasuk sindene iki jek isik nom-nom ya. Heeh, cek perawan. Wah, nom-nom. nom nek le ndelok saka Gunung Merapi. Lah kok jenengan ki nek ora Masa maido ngene iki ya. kok sentimen to Oh kae. alah, kene iki lek gelungan direwangi bar subuh. Oh alah. Nek 20 tahun biyen awakmu ki cilik-cilik. Lah iki ki Awakmu bodine cilik. iki cilik lho. Wah, saiki bodine pecel lele. Lah kok iso? Apa kuwi? Lemu-lemu. Ya ora apa-apa jare sik lemu ki ya
Oh, Zarane ngono biasane karang nek ning kene iki yo nganti wareg ngono ya. Ya nek lemu ki kuwi mau. Mulane yo lemu. Di anugerah dasare ngono nek karo akrab Yodotama ki jan Lumo yo diujak. kopen, Iki lho deleng-deleng iki. diujak. Wedang ana ngantek 6 gendut. Wedange onten. Jeruk urung entek iki segoku. Sak bok yo urung entek lho. Ning sayang Kok isih ana bakso bareng biasane heeh. Sayangnya niki mau setunggal sik dereng wonten. Kopi. Sajene kurang kopi ireng kurang iki, Bang. Purun kersa, kopi ireng. Nah, karepe ngono kuwi lho, Lek. Meneh Mbak, sisan. Bakule ora krungu nek sing tuku aku. Mergo ora kebayar. Ngerti. Kira-kira Dek Gopin arep nembung apa iki? Sisan iki karuan. Karuan Lek rada Karuan Lek nembung. Manut. Apa bakso? Bakso. Aku tak bali njaluk lagu kerinduan ya. Lah, urung-urung kok bali iki rong bubar. Aku ki rindu karo Mbak Tata karo Mbak Tari gek mbiyen sedo penari jadilan kae lho. Lah, buka wah, iki. Iki. Sik, Wah, jenengan rindu? rindu. Rindu tenan. Rindu tenan. Satu-satu piye tak medun. Ora medun. Lah kok ora medun piye? Sakit-sakit wae nang dhuwur. Hah? Sakit-sakit nang dhuwur. Seket-seket nang dhuwur. Heeh. HP nak nang ngisor ya, Mas. Wah, ora kuat ning ayahe wis tuwa iki. Ha nek nang dhuwur ki gak arep jatili apa? Ngono jare Seroso iki mau Oh, ya. iki. Piye? 100 ya 150 wis 150. Sakit wae nang dhuwur iki boyoke wis boyok tuwa iki rawane ning nyatus. Lah boyoke ning mburi cah. Ya ora apa-apa ya. Iya. Nyeket-nyeket ora Nyeket-nyeket apa-apa nggo ora imbuh. apa-apa, kena nggo imbuh. Mas, jatelno delo, Mas. Engko ben juragane ki rada Rada lega. rada marem ngono Iki lho. batine walah sinden kok gur duit ae lho Jan. Jan ya, alas. Iki sida kon jatil. Heeh. Oh alah Jan. Ayo. Iki arep apa iki konsep iki? Mau ning dhuwur, Mas. Ning dhuwur wae yo. Wes yo nyeker wae cah. Yo yo. Ae. Iya. Ae. Iya. Ae. Iya. Ae. Yo yo. Kleru to. Diomongin nek kongkon Tata Angelina sih kleru. Iki mau karepe piye? Iki mau donge kaya le Kang Senan mau kae lho Le. Bar aku jatil, gek bar kuwi terus tunggahke reo gek ndadi. Lah rong iso ndadi lho. Wis rak dihuk iki piye? Baleni gah aku. Wah. Oh, angger kok aku dadi tak plok kowe. Yo yo. Ae. Ya ayo Mbak Tari, ayo Mbak. Yo yo yo. Tata Angelina. Yo. Kose. Piye jan tanggung jawab iki nek ngene iki piye jan?
Ya lah, ngono dadak iki Mapake. dibenake mapake barang. Om tanggung jawab. Piye tanggung jawab iki nek ora nganu Mau wani tekan akon wani tekane tanggung engko jawab. babak telu iki urung mari-mari gitu nanti. Piye iki nek ngene Piye iki? iki? Tanggung jawab. Piye bon nang sae? Yo alah iki jan. Piye sae yo munggah Ayo, sik, ditambani, munggah sik. tanggung Tambani jawab. sik. Ayo tanggung jawab ayo. Piye? Dicabut-cabut sik. Heeh, hitungane. Iki nek ora duit ora mari. Ora ono transferan. Pokoke iki kudu ditemplekke 50. Jaluk cash. Oh, nek ra cash wegah. Ora bali. Juragan kok utang. Iki demite iki nganu rodok hoo tenan iki. Ngerti duit ya, Mbak? Piye malah iki lagi janur sing dikemah-kemah iki, Janur. lagi janur. Kok wilah? Heeh, ora kok sing edan-edanan Oh, iki sing mau. edan. Heeh, piye iki cilaka tenan ta kojur. Tanggung jawab ora? Kojur. Mulane nek nantang iki aja nantang wong wedok. Wis piye iki aja dipangan tenan acting wae wis sik delete. Tok. Sik anteng lagi dijikoke anteng wis. Kayak mau kira-kira besok piro ya, Dik? Gaduk kae, gaduk warung kae lho, Mbak. Gaduk warung kae lho. Eh, Iki jalukane iki duit mah goleke es teh iki kepiye to? tanggung jawab. Piye wis ana duwe urung? Oh wis ana. Waduh, alon-alon. Mbok ya alon-alon ngono kok ya. Kemerungsung lho, kemerungsung. Yo. Besar. Yo. Piye iki kira-kira mari rung iki? Kondur. Kondur. Ayo, Mas. Ayo, Mas. Iya. Tambani ya. Yo. Kondur. Ayo. Alon bae. Iya halah. Kapok weh. Syukur. Piye dek kepin ngene iki dek kepin. Aduh. Piye am? Ra tanggung Kok jawab. sik kae semplok boyoke tenan kae, tenan kelakuan sik. Kuwi- Awas, gak sanggule Ora Cep, dek apa, ban Mbak? Vespa. obat Vespa ya. Piye wis mari ta? Ha, ya sip Nah. jas. Mari wis mari. Heeh, mari kita karyakan Tata Angelina. Agak gerak ta? Heeh. Kesundul apa sih mau kira-kira? Kira-kira iki mau ki nyapa? Leli, Oh dadi kok Dadi yo. Iki ora mungkin dadi. ora sadar yo. ora sadar. Tambani. Balik. Ayo. Baleni cah. Yo. Yo. Mundur. Iya. Jos. Pembalasan dendam. Kapok. Syukur. Mulane aja sok nantang. Piye iki mau ora sadar yo. Ora sadar. Ora sadar to. Rada
Padha ra sadar nek Ya jare wis, toh. jarene sing dadi kono ya tak tambani to. Ora Iya. sadar kok iki mau. Kok sadare kok nesu ngapa ya, Lek? Hah? Lek, Kok nesu ki ngopo? sampean nesu karo aku po, Lek? Alah, lah kok perengat-perengut kok? Hah? Oh tak kira nek rungudan dudani. Ay. Ora jenengan kok perengat-perengut karo aku ngapa ya? Aku disalah apa ya, Lek? Alah ngono ae terus nesu, sesuk nomorku diblokir tata ora dijak meneh. Dibayar larang malah guru Bisa. gawe wiwirang ngono. Orang lain ngono jane ya dhek sadar kok nek wong wadon ki biasane ndek penyakit amnesia. Oh ngono. Heeh. Terus aku dasare wani ngono ku ya lagi neng kene jajal Lah meneh iya. neng jopo gur. Ampun ya Mas, ampun. Lek. Iki arek jogetan ora, Lek? Tenan. Masake endi? Piye, sekar kedatangan ya. Nggih. Tenan iki wis. Mantep. Sakjane aku jek pengen jadil karo jenengan. Tenan lho iki. Berbeda. Oh, alah. Ora gelem ngandani tanggalane engko ndekne Durung gak tata meneh. Gurung disepil sesuk tak ngributi telepon wis semeneng. Neng ora nesu aku lho, Lek. I love you ya, Lek ya. Waduh, kandhani kok. Iki ora tekan chattingan lho iki kok. Ora. Ndak diblokir aku. Ini ku tuh urusane jenengan mengke. Mengke kula tak Bu, ngapunten nih kawau namung ten panggung. Sajake nek mboten ten panggung kan nggih tenanan. Pijal. Alah ya ora apa-apa, biasanya turun jaba ra mulih kok ndelok. Heeh, bali tenan, Lek. Matur Ya. nuwun nggih. Di ngapura ya Lek ya. Nggih, iki duitnya deleng-eleng kok utang endi ya? Jangsur lho. Matur nuwun, berkah barokah, mugi-mugi kathah rezekine. Amin, Amin. panjang umur. Sehat selalu. Amin. Rezekine banter. Amin. Amin. Sedulure tambah, tambah banyak. anake tambah, Bojone wis. Aduh, wis. Siji wae. Wis pindho. Oh, heeh to? Oh, alah ya ora apa-apa kok. Wis ya, Lek ya. Wis. Bali ya. Ya wedane-danane balekke. Balik ki, Mas. Lebokke kotak meneh. Wis ya, kondur ya Lek ya. Yo, motor yo. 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 Oh, Iya. oh. Iya, wong tani omahe neng pinggir kali. Aja tangannya dulu. Anake wong tani, omahe neng pinggir kali. Putri Sekar Terkantor.
ya, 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 ya,